Raga kang kajiret tresno dinalita liing jiwa iki pret kasunyatane kekandrung parasmu ya ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni yo enak kowe sumanding wong liya yo aku yen ninggal sliramu nanging atiku wis dudu duwekmu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk gantiku asik tembe bareng-bareng enak sunyatan sing tak tampa besane kembang mekarono ing ati nanging dudu aku sing duweni ayo pres aku sumandhing wong liya
ora lelakon iki aku nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno sumanding wong liya nanging atiku wis dudu tuwekmu tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk atur para kanca atur pamagya dumateng ing tenggang sedaya matur nuwun saged erawunya wonten pagelaran sonten punika Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring nugraha atur para putra atur pamagya bondo bau pikir lan tenaga serta bantu kelawan jiwa raga Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring dodo kita suwun dumateng pangeran saged nindakake kewajiban derek dawuh ya Gusti Pangeran kang kasebut ning dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening Pangeran wajib dilakoni tuntunan kang ana lima syahadat salat zakat poso haji lamun puasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima syahadat salat zakat poso haji lamun kuwasa. Oke, amin amin. Muga-muga iso haji ya Mas ya. Amin. Oke. Jamane wali songo nyebarke agama Islam kang mulya uga direwangi rakoso lewat seni lan budaya kabangkitan Jawa supaya urip ning donya eling kang Maha Kuwasa. Salat zakat
poso haji lamun kuwasa aja dilakoni tuntunan kang ana limo sadat salat zakat poso haji lamun kuwasa Jaman wali songo bagi agama Islam kang mulya uga direwangi rekoso lewat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ning donya eling kang maha kuwasa salat zakat poso haji lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana limo sahadat salat zakat poso haji lamun kuwasa ayo kang salat yo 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 ana tukang kipasannya. oh iya asisten ya ser yo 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 jamane wali songo gambarne agama Islam ingkang mulya uga direwangi rekoso lewat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ing donya eling marang kang maha kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana limo sahadat salat zakat poso haji lamun kuwasa wajib dilakoni yo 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 ana limo sahadat salat zakat poso haji lamun atur sugeng dumateng kang samya dateng amrika sani kadang kula waca jaman alan ampun ngantos samya dinglang wangki mundhak mata bareng atur mriksa dumateng para pamirsa ageng alit kakung putri sapemuda sedaya
niro Nadyan Allah rupa kula amateni nanging kasih kolangane satri sayati sawaka sami anglampahi kesenian warna-warni sampun cekap kang tatos Sponsor mugi samyo sekecana langgahira sedaya sinambi preksa kawula kang rupane boten tata iki jare panitia muni kon ngepolke maghrib ngepok maghrib. Wah, engko karo kowe ciki-ciki apa kowe? Candrane wong langit ing Dikasih lagu ingsun. Oh candrane kumamban ing sandang sumala nunggang rasa ngener ing panggayuh lunging kadung merambat trambil gading kegundel witing rasa pandrasa nyancang jati puasanane sok Pilih banyu saking langit Dembe Ayo, Sus. Aloma Joget, no? baik pakon yo Anut nyemplung lelakonan urip Cumamplang rasa atiku oh candrane wong langit ing lakon nirmala Candrane kumambang ing sedang sumala solan saleh slagane manungsa empan papan sasola bawane esok sore rino sawengine ajur ajer jengkahanan sok ngundang rasa kekering panggayu sok umebak ing paring kekondeli ting rasa pangrasa nyancang jati wasanane merembes mili Yo. banyu saking langit dipengketu lumambah ing pangkon anut nyemplung lelakon ngurip cumemplong rasa atiku
di sakomprengan searopane Allah Ojo ngololo awet tunggal bangsa perayaan ini yang besar sekali kanggo meringati festival ing hari ini Mila kula niki saged tunggi mriki sebab ditimbali kalian panitia mriki perlu arah-arah kanggone hiburan supaya nek akhir bisa entuk karomatan supaya gembira kancane pemuda kantos sampun cekap lagu-lagu kula mbok menawi lepat nyuwun gunging pangaksama yo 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 so ja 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 ah alah iyo alah iyo so yo yo ja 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 so yo ser yo so ja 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 sar alah iyo alah iyo so ja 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 os ja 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 so yo yo Kang, Heeh, gimana i Mas? apa iki? Asmarono lho. Heeh. Wah,
Iso. Bongkokan. Aja bongkokan kok. Dibongkok dhewe. Sumawur cahya lintang asri lengoki awan anyep seni keparingin ati ampun sira suwita kang tresnani Oke, terima kasih.